lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Orang romantis belas jangan mesakne. Lek kurang apa jane kowe? Kaya. Bilangmu kuwi. Kuwi aku gentenani. Oh, tapi kancane urung kae itu. Iki badok kancane lho. Kancane wis Gus. Kadangan gedang. oh, kadangan gedang. Gedange adangi ya. Gedang gentenan kowe. Gentenan awakmu kok terus terus kakak gentenan. Nah,
dadi lah kali ngono lah dadi lah. Sadar bro, rasanya kok manis ya? Manis. Apa yang campur ibu? Wah. Oh, laras tidak. Kok sampai klenger lho Rama. Wis, gantian. Loh, gantian sih. Kok kapal lo Bibi, Rama saya mabok. Rama, kemarin nganggo timon koma. Dari Pak Amun nganggo timon nang kapak kono. Terong ya Allah Gusti, terong. Ayo dilanjut Agus. Ganti sapa iki kok? Bela. Lanjut, Pak. Nama itu Jawa paling kurang fit Agus. Data ini mau orang iso melu kok. Lanjut, kuat nih.
Aja ngono kena mulai main cerak kok. Malah mulai malah. Beleni. Ayo Gus. Paling ndak oleh adewe ning kene tamu lho. Lah iya. Masyarakat desa napa iki? Surabaya. Surabaya Geseng. Paling ndak untuk uluk salam ket mau kene yo. Kenal. Oh itu kok. Kadangan gedang iki lho. Tuh. Kalau gue catatan itu song ini. Wis kita petane iki. Apa ini? Acarane iki tasyakuran oleh betul kita. Paling ndak ono salam sih kalau masyarakat Luar biasa. anu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sejapur saiki lho. Kadang yo kula salam ya ra ana abote lho. Lah, wis segini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak inti. Jajal. Sing kene aja, sing kene ndajal. Iki kan bolo. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh rame. Kanca SD. Kuwi kanca wis. Layak tuwek dhewe ya gua. Iya. Iya jangan apa. Acarane Walimatul Kitan. Anak Sapa? namipun asmanipun Dio Haidar Manggala. Oh iya. Sopo? Ora iso maca. Wacane jawe. Dio Haidar Manggala Aredo. Nggih. Alfredo. Didungakne. Dongane, ya kowe dhisik kowe anake ucapu keluargane. Anake. Pas pisan. Heeh. Negeri dia dadi anak sing soleha berbakti kalian kedua orang tua lan bisa mencapai cita-citane. Kintenan aku kowe. Aku Keluargane. Aku wis semua saiki. keluarga Bapak sinten? Oh, Bapak Alvin kalian Ibu Wulandari. Mugi-mugi keluarga Bapak Alvin sak keluarga dados keluarga sing ngrembaka sing guyub rukun. Amin. Guyub rukun kalih tangga teparone. Amin. Akiro Pak Alvin ke luar biasa. Luar biasa. Anggap reyok, angkatnya ada-ada Nekake. rukune masyarakat kiwa tengah tumplek-blek dadi siji. Iya Sing bener. kene Ganti sing apik. sing modern iki. Sing modern. Ora nek kabele. Ora ada kabel. Ora ada buntute. Ora nek buntut. Apa kuwi? Mbah, Mbah. nggih mugi-mugi rezekine tambah lancar. Usahane lek gadah usaha nggih tambah lancar, tambah sukses. Amin. Ben supaya tahun ngarep lek mantokne anake yo tambah luwih gedhe. Allahumma Amin. amin. Sik, ora ngono. Nek mau ngomong mbok pikir ta ora. Lah ini pikir Kok kesusu mantu ya lele sunat iku wis parah. Durung. Lebih. Ditakoni sik ra wis sunat kok durung nak ngono. Wes ngatur. Disini lebih. Lho, Ora ta. Iki kajane netakno putrane. Lah ngono. Nek durung waras ya didungakno ndang waras. Lah iya. Wes ora durung le. Wes ora urung le. Empok. Ah nek wis waras iku kowe iso nakoni nek ora rabi kapan ngono. Iya. Wis sembuh. Bingung apa? Guys, masih to ditekoni dulu. Sudah sembuh apa belum? Pun delok ya ya. Lho pikir. Wah, Oke, ojo, apa kuwi? Kok cekel apa? Mimi. Takoni cita-citane apa? Cita-citanya mau jadi apa? maling. Bu. Apa? Maling.
Lah iki kancane malah Kacane malah maling lho. karuan iki. Cita-citane mau jadi apa? Embo. Ya bro. Pakne takoki pakne. Apa? Cita-citamu apa? Enak. Guyu. Guyu. Ya semoga dadi anak sing soleh ya, cepet sembuh terus lek semari sekolah sing pinter. Oke? Oke. Tasik. Li, mbok takoni mau jawab piye maling. Heeh. Nek jeneng maling ora mesti nek elek. Kowe ngerti? Ya kok. Ilingo Sunan Kalijaga kudu sing begane maling begal iki sak piturute. Ning saiki dadi Sunan sing utama. Oh, niru kok. Oke. Cuma iku maling elek. Oh iya. Delok malinge. Kok dadi maling? Alah, Karo wajahmu. digebungi. Nah, Tonggo-tonggo. Rama. Lah kowe jare iki ya maling. paling timur. Maling wedokan. Lho, jangan sekarang. Lho. Ayo kuliah lo Solo malah gawe wedokan. Kowe kuliahnya aduh-aduh. Ya. Tak kandakno pakane. Dere wae lanjut timur kuliahno kowe kok malah. Ayo. Ayo Gus. Thank you.